Mosok ah kena neh lu weh brote weh ngusik lah ya ampun waduh endal jas katas lanjut dulu Nah, bener bro, pakane rada akeh, sing mangan rada gede. Lah iya, uhir. Lah. Wah, sip mas. Lanjut dulu pokoknya, meriah mas. Untuk lawah iki. Wah berote bro, jan pari kelep kene, wah jos berote, lawan arah teknik tinggi nyamari lho mas, teknik setinggi langit maksudnya iki, jan, angel nguculine mas, lanjut dulu, jos pokoknya. Kena ra ngerti jebule kena wah naiki dirilis bro ayo ramangan naiki asli mau perjanjian awal nak nyengkrek rilis mas iki nyengkrek ya tak rilis mas saya orangnya tepat janji naiki mangan ra iki saya naiki ora mangan ya tak kon rilis mangan nanggonku nyengkrek mas iki ben dilebokke bronjong nah iki saya menepati janji mas mau aturan awal nangku berubah ra apa-apa terus diubah karo dewan perairan wah mesake mas iki nyengkrek oke rilis dulu mas ya ben gedem sih lah iki kena naiki asli naiki mangan mas naiki asli mangan mas lah ya toh lah naiki ora dirilis lho iki perjanjiane lah man ya aduh malah ucul alah ya ora usah ngomong rilis mas ndak ucul oke lanjut dulu ya toh kena mas pas titik iki mas jenenge sepele mas masalah wah nah iki perjanjiannya wis diubah ya bro ya wis dirubah mau awal pertama tok nak nyengkrek rilis nah saiki kan seterusnya ora apa-apa nah wis anggota dewan wis merubahnya ketok palu kok wis teko sah lanjut sebelah ora blesera lep mosok ngono arep ra kena gesote kaya dara mabur jiwas bro wah jan gesot berate yo regatak wah sip mas samono sip pokoknya lanjut dulu lu mas wah lali mencet mas sorry yo rata ketoke pas nganu setreke lali mencet ya jenenge wong menungso iki ya ana laline to mas ya ora apa-apa ya mas ya
Sing penting entuk. Nah ora lali barang ya kudu menungso ya Mas yo. Heeh. Menus-menus kakean dosa. Lanjut. Siap mboten, Pak? Siap mboten? Glu wuluh wah glu mas tak pencet ora bro, oh tak pencet bro, sip. Pokoknya sekali lagi Fahri Club jangan lupa, pokoknya nak wayah ngene golek Fahri Club mas, wis pokoknya sing klub jos akeh wae ning rawa pening. Arah klub Bali kok arep nanti kok. Kena neh ra kowe gelo wis wah emang pada titiknya mas, ketika kita lempar umpan tepat di titiknya yaitu ikan langsung haup, oh iki mah nyangkrek ora ding mangan sithik itik kiwir. Oke lanjut dulu. Kena meneh glo mas, langsung toh glo lah uhir endol wah es rene ya mas, nak pengen iwak ge lawah engko es jos pokoknya dijamin sak anune sak nggon-nggone mangan ya bro ya, sak nggon-nggone mangan mas. Berhubung sudah terdengar adzan zuhur, kita cukupkan dulu mas. Ini sekali lagi bersama Master Anwar Z mancing jos ya. Master mas ini tutor gumbien ya. Biyen tapi zaman Rena, zaman kuda gigit besi ya. Saiki hugat kuda gigit roti ya. Wis aku dadi tutor mentore to. Ora mas, guyon ya. Untuk yang baru menemukan channel ini silahkan like, subscribe, biar tidak ketinggalan info Fahri Club dulu mas, update ini mas, ora ben-ben gitu, ini rame mas. Untuk yang selalu support, wah terima kasih, mudah-mudahan kebaikan Anda dibalas sebaik-baik balasan oleh Tuhan. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan, see you again, see you next time, bye bye.